Mergo nek kowe ngandalno tentang kebaikannya Islam hanya dengan membacakan keindahannya Kanjeng Nabi, keindahannya ajaran-ajaran Al-Qur'an itu kesuwen. Tapi sing paling cepet iku nek kowe nglakoni ajaran Islam. Wong terus ngono kuwi wong Islam. Mane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perilakunya yang dermawan itu termasuk himayatuddin, menjaga nama baik agama Islam ngono kuwi. Wa fi mu'azarati dakwati lan mendukung ing dalem mendukung dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Walam yakun juduhu bi likas bi mahmadatin au tiqai mungkisatin. Lan ora ana apa juduhu lomane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku likas bi mahmadatin nggo golek pengalem au ittiqa mungkisatin utawa menghindari menghindari pengurangan itu artinya mestine ganteng banget terus ora pati ganteng. Itu tidak karena itu. Jadi Kanjeng Nabi lomo itu, wong itu lomo kan macam-macam. Jadi bisa untuk ben dilempong. Wah wong iku kok lomane ra karuan ana juga. Ana sing nggo nutupi eleke. Kowe elek tapi nek loman akeh sing seneng ngono lho. Iku gak ngono Kanjeng Nabi. Walam yakun lil mubahati. Lan ora ana apa juduhu iku lil mubahati kanggo gugukan. Kono loman kene loman. Aku jaluwe loman ngono gugukan. Awil istighlal nggo golekan. Istighlal itu bahasa politiknya ku apa iku ana. Istighlal itu mengambil kesempatan. Istighlal menggunakan lomo sebagai untuk mengambil kesempatan. Tak lomani ngono gampang tak rogo hatine sak piturine. Istighlal. Ana wong sing lomo niku tapi maksude ben kowe gelem milih barang ngono iku istighlal. Kowe dikai amplop 50.000 engko ben nyoblos ndikne iku istighlal dengan kan ketok lomo kabeh nek wayahe 5 tahun pisan iku. Itu lil istighlal. Kanjeng Nabi gak lijtizabil mazihin utawa kanggo menarik orang-orang yang akan ngelem. Itu. Jadi tidak semua itu. Kanjeng Nabi lomane tidak itu semua. Bal kana fi sabilillah. Ana apa juduhu iku fi sabilillah ing dalem jalane agamane Gusti Allah. Memang Kanjeng Nabi karena Gusti Allah Ta'ala seneng karo wong sing loman, maka beliau loman. Bab tighai apa itu? Mardotillah lan golek ridane Gusti Allah. Di samping wingi kae itu karakter asline Kanjeng Nabi memang loman. Lomo itu disenangi Gusti Allah, qaribun minallah,
qaribun minal jannah. Jadi lumane Kanjeng Nabi ya golek ridane Gusti Allah. Kana fi himayatid din wa fi mu'azaratid dakwah wa fi muharabatil ladzina yasudduna an sabilillah. Kana ana apa juduhu lumane Kanjeng Nabi itu juga fi himayatid din ing dalem jaga agama. Wong sing kelakuannya itu tidak baik, misalnya jahat, cetil, pengecut, pokoknya yang elak-elak itu kalau dilakukan oleh orang Islam itu ngelak-ngelak Islam. Tapi nek berbuat baik, apik karo wong, setia, dermawan, itu ngelem agama. Karena orang menilai agama kita itu bukan terus kudu maca kitab tentang Islam. Wah kesuwen. Wong semono akeh mbok kono ngaji kabeh iku ben roh kowe nek ben roh Islam enggak usah. Enggak usah gitu. Kamu bersikap saja, berperilaku saja, perilaku yang Islami. Maka itu memperkenalkan Islam kepada orang. Sebaliknya kalau kelakuan, perilakumu itu bertentangan dengan Islam, itu mencoreng Islam. Ya. Mergo nek kowe ngandalno tentang kebaikannya Islam hanya dengan membacakan keindahannya Kanjeng Nabi, keindahannya ajaran-ajaran Al-Qur'an, itu kesuwen. Tapi sing paling cepet iku nek kowe nglakoni ajaran Islam. Wong oh ngono kuwi wong Islam. Mane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perilakunya yang dermawan itu termasuk himayatuddin, menjaga nama baik agama Islam ngono kuwi. Wa fi mu'azarati dakwati lan mendukung ing dalem mendukung dakwah. Ya. Wong arep dadi dakwah tapi ora loman. Ora pati menarik. Apa meneh wis cetil malah njaluk bayaran sing akeh bareng dakwah ngai tarif barang itu. Iku malah ngerusak blah iki. Ora ngajak tapi malah ngadah wong-wong. Wa fi muharabatil ladzina yasudduna an sabilillah lan ing dalem memerangi wong-wong sing ngalang-alangi an sabilillah saking agamane Gusti Allah. Rais mbok diserang kaya apa ae nek nyatane lakunya itu kayak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ora iso. Ora iso mbok arep mbok nyek apane jae. Cetil apa romane kayak ngono. Islam mengajarkan kedermawanan. Buktinya umat Islam itu dermawan. Dan mulane ana wong Islam kok cetil iku rada mencoreng nama Islam. Wa kana fil infaqi 'alal fuqara'i minal muslimin alladzina faqadu amwalahum fi sabilillah au ajazu anil kasbi. Nah kana lan ana apa judu, rujuke ning judu kabeh. Mergo bandingane mek lam yakun juduhu.
judnya Kanjeng Nabi tidak ini tidak itu, tapi judnya itu ini tadi macam-macam, fi himayatiddin, fil infak, ing dalam memberikan infak alal fuqara, nafakoi alal fuqara ing atase wong-wong fakir. Dan itu ditiru sama sahabat-sahabatnya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan enggak sugih dalam pengertian duwe bondo pirang-pirang ndak. Kanjeng Nabi itu nyambut gawene tek plung itu artinya hari ini ya untuk hari ini. Besok itu besok. Gak kayak zaman saiki, dari nyambut gawe kanggo 7 turunan. Nyambut gawe hari ini untuk hari ini. Tapi karena Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dalam kondisi yang relatif tidak kaya, itu senengane memberi nafkah kepada orang-orang fakir miskin. Maka otomatis sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya itu juga niru itu. Padahal sahabat-sahabatnya ada yang kaya, kayak Sayyidina Utsman, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar. Maka apa yang dilakukan misalnya oleh sahabat Abu Bakar, wah itu mencakup banyak orang fakir miskin, karena beliau punya cukup harta. Jadi nek kowe ku loman terus ning kampungmu ana sing niru kowe. Padahal ini sugih banget timbangane kowe. Dan yang diberi itu lebih banyak. Itu gara-gara kamu. Ngono iku jadi sumber daripada kemerataan niki. Santunan kepada orang fakir. Makanya ana dalil kae omong nuduhno keapian iku ganjarane ora kurang saka orang yang mengerjakan keapian. Karena itu ditiru itu. Kanjeng Nabi suka infak kepada orang fuqara karena dermawan. Sing ora duwe alladzi faqadu, sing ora duwe amwalam, sing ora ana amwaluhum. Alladzi faqadu amwalahum ing banda-bandane fuqara fisabilillah yang dalam jalane Gusti Allah taala. Jadi mereka karena berjuang fisabilillah, jadi mbiyen niku perang fisabilillah itu meskipun mengikuti perintah pemerintah yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi gak digaji. Saiki kowe perang digaji, bahkan orang tahu perang tentara boleh dikata nggak perang tapi untuk gaji terus. Tentara-tentara digaji najan nggak perang. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang fisabilillah ora dibayar. Mulane nek bandane cumpon bar perang terus melarat. Malah entek tinggu biayai perjuangannya. Nah itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin itu menyantuni mereka itu fuqara. Au ajazu anil kasbi utawa wong sing pancen ora mampu untuk nyambut gawe. Ajazu iku ora mampu. Wong biyen nek manani apes. Apes iku artinya ora mampu. Ajazu ora mampu anil kasbi saking nyambut gawe. Misalnya rondo-rondo, orang tua renta yang tidak mampu lagi, orang-orang yang disabel itu disantuni oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi riayatil yatama. Lan ana apa juduhu, rujuke ning judu kabeh. Iku fi riayatil yatama ing dalem ngopeni bocah-bocah yatim wal ayama lan amat-amat. Yen ana
wedok-wedok sing budak itu jenenge amat. Wa kana fi tahriril ariqa lan ana apa juduhu balike ning judul. Lumane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi tahriril ariqa ing dalem merdekakno budak-budak. Alladzina katabu sing padha nyicil ya alladzina mulakahum ing bendara-bendarane alladzina alamalin ing atase bondo. Jadi kedermawanannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akhirnya menjadi suatu rahmatan yang luar sekali karena kebijakannya kebijaksanaan yang dermawan. Jadi misalnya ada anak-anak yatim diupeni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nah, anak buah Kanjeng Nabi ya kepengin kayak Kanjeng Nabi itu, melok-melok. Golek cah yatim-yatim untuk disantuni. Ana budak-budak sing jenenge budak mukatab itu dia nyicil awake. Wong budak itu kayak barang. Didol, dituku, disewakno, disilehno sak piturute gitu loh, kayak barang lah. Dan itu budaya zaman kuno pokoknya sadurunge Islam wis enek. Budaya itu. Setelah ada Islam, sekarang tidak ada di dalam Islam perbudakan. Meskipun di lain Islam sudah masih ada. Kenapa? Karena ya seperti ini, kedermawanan ajaran Kanjeng Nabi Muhammad dan contohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkikis habis. Misalnya ada sanksi-sanksi yang memerdekakan budak. Jadi kowe nek duwe apa kesalahan-kesalahan yang di dalam soal agama, soal fikih itu ada yang berat, itu hukumannya merdekakan budak. Terus kalau ada budak sing nyicil awake dhewe, jadi diregani karo bendarane kowe iku regamu 100 juta. Kowe nyambut gawe, golek nyambut gawe ning ndi sembarang, nyambut gawe aku ya kena, nyambut gawe mbek wong ya kena. Gajimu nggo nyicil awakmu. Itu mukatab. Alladzi ini kene disebutkan alladzina katabu mulakam. Kula ajeng nyicil awak kula kiambak, ya. Sak wulan dicicil. Nanti bot 100 juta merdeka. Ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bantu iki nggo nyicil. Kanjeng Nabi begitu ya. Sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman bangsane iku melok ngono iku. Memberikan bantuan-bantuan untuk menyicil. Wah, akhirnya terus ditiru, mengguri-mengguri, tiru terus. Cepat dalam Islam hilang perbudakan itu. Mulane saiki ana wong bakas fikih soal budak-budak amat sampai itu ya ilmu ilmiah bloko-bloko iku ora ana wis. Ora ana prakteke gak ono. Nek apa nggo menghemat waktu ya wis ora usah diwaca iku nek ngaji tekan kono. Wong wis ra ono wong wis ra ono sale. Nggih. Itu karena kebijaksanaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana fi tidzabi man yara ta'allufa qulubihim bakana lan ana apa judu rujuke ning kono kabeh iki bakana lan ana apa judu lomane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku fi tidzabi man ing dalem menarik wong yara kang berpendapat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ningali ta'allufa qulubihim ing lelulut-lelulut ati-atine man
min ghairil muslimin saking liyane wong-wong Islam. Liyataqwa untuk memperkuat bitizahibihim sebab anggone narik kulubu mau man mau narik al-islama ing Islam. Ada lagi lomane Kanjeng Nabi itu juga untuk menarik itu istilahnya mu'allafatu qulubuhum itu. Mu'allafatu qulubuhum itu orang-orang yang diberi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian hari kita bertiru untuk memberikan kepada mu'allafatu qulubuhum. Mu'allafatu qulubuhum itu ada yang belum Islam tapi disantuni agar Islam. Ada yang Islam tapi hanyaran. Begitu diparingi dia menjadi kuat keyakinan Islamnya. Oh, Islam tak apike ngene. Iku ta'aluf qulubihim. Wa kana karamun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan ana apa kemurahane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ana iku isaran ala nafsi. Ngalahake ala nafsi. Isar itu ngalahake awake dhewe mementingkan orang lain, itu isar. Kowe lagi nyidam-nyidame sate lagi emeh mbok angan kancamu ya nyidam sate. Kang tak bae aku ora wis satene Kang. Oh, engko wis kulino mangan sate ae lho. Ah, tapi aku nyidam wis luwe gak tau mangan ya. Ya tapi kan kowe wis kulino mangan sate, aku ora pendak bodo korban tok. Terus mbok kekno, iku jenenge isar. Kamu mementingkan orang lain, mengalahkan diri kamu, itu namanya isar. Saiki sing wis langka itu isar itu. Biyen isar itu merupakan perilakunya orang mukmin. Mergo dimarahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu karamuhu isaran ala nafsi. Ala nafsi wa ahli. Jadi murahi Kanjeng Nabi ora terima beliau mau memberikan sesuatu kepada orang, tapi diri sendiri dan keluarganya membutuhkan, tapi diberikan orang lain karena orang lain dianggap lebih membutuhkan. Isar. Jadi dan itu menjadi perilaku utama yang membudaya pada zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena keteladanan dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidak nganjurkan tok, tapi mencontohkan. Sampai kan ada cerita itu. Cerita itu wa fi riwayatin Siti Aisyah, fi riwayatin Sayyidatina Fatimah. Yang hanya punya satu butir. Wah, coba bayangno saiki. Saiki paling melarat itu mesti jendwe beras sekilo, barang kilo. Itu mau duwe kurma 1 biji. Emeh didahar ana wong wedok gendong anake kelaparan. Itu gak sudah didahar diparingno. Iku isar. Mengalahkan dirinya sendiri, mendahulukan orang lain yang lebih membutuhkan. Iku saiki sapa sing ngono. Termasuk isar itu peristiwa menarik pada waktu kalau tidak salah perang Uhud. Jadi pada waktu habis perang itu ada di dalam peperangan itu ada yang kehausan, kehabisan darah, haus, minum. Oh
diberi itu air minum yang saiki ana sing adae khusus untuk perang itu, minuman yang cuma dipakai untuk satu orang ya. Dikekno itu sing sambat-sambat. Ketika mau diminum, itu ada yang sambat lagi, minum. Kasihkan itu aja. Iku meh diminum, ning kono sing sambat neh. Kasihkan itu saja. Ngantek mubeng. Mubeng tekan kene mati kabeh. Itu isar yang sudah menjadi budaya. Saiki kok sok wangsule. Aja ngantek kowe. Aku. Isar itu kok sok wangsule kelakuan ngono kuwi. Anania. Jadi nek Anania itu pokoknya aku. Bagianku sing kudu akeh dhewe. Iku Anania. Nek Isar justru orang lain. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak hanya mengalahkan dirinya sendiri, keluarganya. Suatu ketika sahabat Abu Hurairah itu nempelkan perutnya ning gone tanah. Biyen masjid iku ya tanah iku, gak ana jupin barang ngene iki gak ana tanah. Mulane nek gambarno nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sembahyang istisqa itu durung rampung sembayange hujan terus sehingga sujud becek kabeh karena memang tanah. Nah, apa terburah itu nempel perutnya nih gini lemah konangan Kanjeng Nabi. Ono cara Jawa ya ono. Napa bukan? Aku mengkur napa-napa. Bare sae ngene mboten. Lesu ya. Nggih. Lagi urip yang dina gak mangan. Dinten sedalu. Kacak sithik mbek aku orang dina rong wengi. Ayo golek mana? Cak ada Nabi ning ngene. Cara kene golek ning pawon lah ngene. Karwane Kanjeng Nabi. Duwe apa iki lho ana wong kaliren nek cara kene ngono. Tapi nek Kanjeng Nabi jelas ora muni ngono. Ini bahasamu ngene. Iki lho wong kaliren. Kanjeng Nabi ndisen duwe apa? Nyana wong sing gak mangan sedina sewengi. Garwane Kanjeng Nabi nggawa sak wadahan iku. Saiki nek kene ya botol sak botol susu. Karek separuh. Namung wonten iki. Yes gak apa-apa. Nggo ganjel-ganjel. Wes ndang ngombe. Mboten jenengan. Nah. Ngombe. Mboten jenengan sing rong dinten rong dalu. Kula namung dinten sedalu. Ya tapi aku kan gak pucet kayak kowe. Itu diparing ithar. Jadi diberikan kepada sahabatnya meskipun beliau sendiri justru lebih lapar. Itu ithar. Fa huwa yu'ti ahwaj ma yakun ila ma yu'tihi. Fa huwa mongko ta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukti maringake Kanjeng Nabi ahwajama ing luweh dibutuhkannya barang yakunu kang ana ya ma ilama bareng maring barang yukti kang maringake sapa Kanjeng Nabi ing ma ya yukti ahwajma yakunu ilama yukti wa yubadzilul katsir wa huwa muhtajun ilal qalil. Lan maringake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maring al-katsira ing akeh bahwa kale utahe Kanjeng Nabi ku muhtajun
memerlukan ilal qalili marang sithik. Itu Kanjeng Nabi Muhammad. Beliau mementingkan orang meskipun podo-podo membutuhno, yang paling membutuhkan meskipun Kanjeng Nabi, tapi kalau ada yang juga sangat membutuhkan, Kanjeng Nabi mendahulukan itu. Meskipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu itu cukup sithik, tapi kalau memberi tidak mau sithik. Kanjeng Nabi itu cukup sithik, tapi nek memberi beliau tidak cukup, hanya sedikit. Ngeki akeh. Kan kau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pernah memberikan unta sak jurang unta dikekno kabeh. Ini Kanjeng Nabi itu wingi sak kandakno. Begitu mendapatkan materi banyak, ya diberikan sebanyak itu. Enggak ono model saiki terus dilongi. Ngelongine akeh, ngene sithik. Kanjeng Nabi cukup sedikit, yang diberikan yang banyak. Ya. Yabzurul katsir wa huwa muhtajun ilal qalil. Kalau beliau butuh, beliau ngambil yang sedikit aja. Yang banyak 100 itu 0,1 beliau ambil 99 kasihkan. Karena beliau tidak perlu banyak-banyak. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yunfiqu iku nafakahna ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah, dalam rangka agamane Gusti Allah, memberikan maing barang istata kang mampu ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayyunfiqa ing yen to nafakahke ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yastaqillu ma'anfaq, bahwa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastaqillu independen, berdiri sendiri, ndak dikekno wong, di anuno wong enggak, diberikan sendiri. Maing barang amfaqo kang infakake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yukti paring ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ata'a ing peparing al jazil kang wakeh al jazil. Fala yastaksir ma'ata, ora tahu nganggep akean sapa Kanjeng Nabi maing barang akta kang paring Kanjeng Nabi. Gak tahu Kanjeng Nabi nengen cahi kita kakean iki mau. Ora ono iku. Nek kowe kadang-kadang ngono awe itu magelo. Kakean tuh ngai mau, masyaallah. Saiki aku butuh rokok iki piye. Kanjeng Nabi tidak pernah merasa istighfar pemberiannya. Wa masuila ang syai'in qattu, lan ora tau disuwuni sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an syai'in tentang sesuatu qattu babar pisan halal Islam ing atase Islam illa atahu, sepanjang itu ya selama illa atahu kejaba paring sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ku ing syai'. Wa masuila lan ora disuwuni sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saean ing sesuatu. Pakola mongko ngendika Kanjeng Nabi la ora gak tau. Kanjeng Nabi mbok jaluki apa ae paling. Termasuk yang pakaian yang beliau pakai mbok jaluk langsung dicopot. Romane Kanjeng Nabi. Tidak pernah dimintai sesuatu tidak paring, tidak pernah. Kalau pas nggak punya kan, pas nggak punya
Itu orang lain ya. Iku tidak dikai duit iku kok 100. Mbok tak ijoli nek aku duwe. Gitu. Pokoknya jangan sampai orang itu wis kadung kewetu nyuwun ambek Kanjeng Nabi, kula niki betahaken kok ngantek ora. Itu Kanjeng Nabi sungkan banget. Wis isin banget ngantek ana wong nyuwun Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi itu bisa tahu mbayangno wong wis kadung apa ngantek kewetu njaluk iku wis tengah mati perjuangan ini. Padha karo wong arep utang ngono kan lho, mikire 10 kali. Iki engko nek ditolak terus piye ngono kan welik ngono. Wong utang terus ditolak ngono welik mulie, kluntung-kluntung. Iku dibayangno apa? Jadi mulane ora tahu. Ana nyuwun ning gone Kanjeng Nabi kok tertolak ndak. Kanjeng Nabi muni tidak, wis ra iso. Aku bangkune bang apa mbok jaluki dhuwit ngono gak ta apa meneh ngono. Bapakmu apa mbok jaluki ngono gak ono. Ini Kanjeng Nabi semuanya tidak pernah mengatakan qattu itu sama sekali. Qattu sama sekali. Terus mengatakan tidak. Enggak. Lho kula niki betah sae wis ora gak tahu. Mesti itu langsung diparingi. Wong ngantek ana wong sing apa jenenge serakah lah tanemu. Dikeki iku merasa gak cukup, njaluk neh. Iki diparingi terus Kanjeng Nabi. Ngantek sahabat-sahabat liyane gregeten. Ini kan Kanjeng Nabi ya paling itu. Alah engko nek kakek nak blokek-blokek dhewe batine ngono. Dadi kok nek njaluk kowe mbok kei terus, sesuk blokek-blokek dene gak njaluk aneh. Wa balagha minal karami annahu kana yastahi ayarudda sa'ilahu khaliyal yaden lo ya iki maksudku mau iki wa balagha lan tumeka bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al karamu lomane murae apa annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku yastahi isin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ayarudda yen to nolak ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nolak sailahu ing wong sing nyuwun ning gone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khaliyal yadaini khale kosong tangan lorone. Artinya enggak entuk apa-apa. Mu'taziron khale beralasan bil faqati kelawan ora duwe. Enggak pernah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menolak orang yang meminta kepada beliau dengan alasan enggak duwe. Gak duwe, gak ono. Nah padahal iku wong saiki iku gak duwe iku dienggo alasan. Ben ora aweh kan. Padahal dene duwe barang muni ra duwe. Nah ora ya muni aku dhewe buta. Aku dhewe buta. Jaluke. Bangkune kowe anakku piye? Kanjeng Nabi ndak pernah. Alasan ndak punya, ndak. Ya mesti nggak pernah orang minta Kanjeng Nabi lalu balik dengan tangan kosong. Tangan kosong. Khaliyal yaden ndak pernah. Ja'ahu rajulun fasa'alahu. Sudah terjadi nih ja'a. Teko sapa rajulun wong lanang sowan ning gone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu mongko nyuwun sapa rajulun hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma indi saeun ora ana indi ana sandingku saiki iki apa saeun suwiji-wiji.
walakin angin tapi ini ibta alayya. Tapi kowe tuku alayya, kowe mbok tuku apa sih? Kula niku lajeng nggih tumbas beras. Ya wis tuku sira alayya ing atase ingsun. Engko sing bayar aku maksudnya ngono. Ibta alayya itu kowe tuku aku sing bayar. Fa idza ja'ani syai'un mongko tatkalane nekani ing ingsun apa syai'un suwiji-wiji qadaituhu mongko mbayari sapa ingsun ing sesuatu sing mbok tuku iku mau. Aja rujuke ning gone saiki. Mergo saiki maksude sesuatu rezeki yang datang ke Rasulullah, engko nek aku untuk rezeki sesuatu tak bayarane kowe itu. Jadi aja mbok rujukno Pak. Kode itu aja mbok rujukno ning saiki. Ya. Nah, mbok rujukno ndi? Ning gone sing mbok tuku iku walakin ibta. Kowe tuku beras, butuhmu beras ta? Iki rujuke ning beras. Nek mbok umpamane sing dituku iku beras. Wong kula niki bajeng tumbas beras mboten gadah dhuwit Kanjeng Nabi. Oh ya wis wis kowe tuku engko aku sing bayari nek aku ana apa rezeki no. Fa idza ja'ani syai'un sesuatu. Pakola Umar, sahabat Umar orang yang paling paling kritis, paling berani usul-usul mbek Kanjeng Nabi ku paling wani. Liyane kan do meneng ae. Napa sahabat Umar sering interupsi mbek Kanjeng Nabi ngono. Pakola mongko matur sapa Umar sahabat Umar bin Khattab maksudnya. Ya ana sing kaya Umar bin Khattab. Ya Rasulullah, tu Kanjeng Rasul kot tahu. Jenengan kan pun nate maringi tengene tiyang niku. Niku bolak-balik mriki. Ana wong sing lengganan kan ana. Ning kono iku ning kono kasil, engko parani terus saben ngendi. Rono. Wis sahabat mana gegeten. Jenengan pun nate maringi. Fama kalafakallah malah takdiru alaihi. Jenengan mboten gadah napa-napa. Jenengan janjeni mangke ajeng bayari niku sepundi. Fama kalafakallah mboten merti-merti ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah. Nabi kok dikandani ngono. Sahabat Umar ora peduli pokoke. Iki ra nasihati kan. Maka lapaka mboten membebani ing panjenengan, mboten merdi-merdi ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah membebani merdi-merdi maing barang la takdiru kang mboten mampu jenengan alai ngatasé ma. Jenengan dilana pun kan nate maringi niki ambake. Jenengan mboten gadah kok terus ibta alayya barang niku Bang. Idza ja'ani syai'un qadaituhu. Niku napa diperintah kengken karo Gusti Allah ngoten mboten mampu ya mboten usah ngono karepe ngono nasihat. Fakaria mongko ora seneng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaula Umar ucapane Umar gak seneng Kanjeng Nabi. Yang bikin Kanjeng Nabi tidak suka dengan omongannya Sayyidina Umar itu karena jiwa dermawannya itu. Itu karena Kanjeng Nabi itu dermawannya tidak normal. Dermawannya normal. Sahabat Umar ya dermawan tapi normal itu. Normal. Jadi nek duwe ya paringi, nek gak duwe ya ora. Kanjeng Nabi kan di luar normal. Gak duwe barang ku ya wis kowe tuku engko tak bayarane aku. Lho iku di luar normal itu. Mulai sahabat Umar terus kayak protes ngono. Kanjeng Nabi gak suka. Kenapa gak suka? Kanjeng Nabi soalnya dermawan, jadi gak enak ning ati, gak nulung wong iku.
Faqala mongko matur sapa rajulun seseorang minal ansor, saking ansor. Wong ansor itu orang-orang Madinah. Orang-orang Madinah itu banding negara Mekah dari dulu sampai sekarang jauh. Orang Madinah itu baik-baik. Sumeh ya ana ramai barang Loman ansor. Maqala rajulun minal ansor ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul amfik wala takhaf. Jadi sahabat Umar itu dinas mboten gadah kempon mboten usah. Mboten diperintahke kali itu. Ana dalile sahabat Umar iku la yukalifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah niku merti-merti nggih sing dimampui oleh kawulane. Mboten gadah nggih mboten usah ngono. Nek ansor iki gak cocok kanjeng Nabi iki ansor iki. Ya Rasulullah amfik pun nafakahke. Jenengan nafakah. Wala takhaf mboten usah kuwatir min dzil arsy iklalan. Saking ingkang kagungan aras Gusti Allah iklalan ing nyithikake. Kuwatir sithik. Fatabas sama mongko mesem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa urifalan diketahui fi wajhi ing dalem pedanane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa al-bisru keseri-serian. Al-bisru itu sumah itu. Jadi kalau tadi kelihatan agak enggak berkenan dengan pematuri sahabat Umar, jadi di wajah kan ketok itu ekspresi wajahnya. Tapi begitu mendengar ucapannya Ansor ini berubah itu, ekspresi wajahnya. Jadi kelihatan ada senyumnya. Likaulil Ansori krana pemature orang Ansor tadi. Tumakala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam biadza umirtu. Ya kelawan ngene iki umirtu diperintah sapa ingsun. Rawahu riwayatake ing hadis iki sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi. Jadi tidak seperti yang disarankan sahabat Umar tadi. Kanjeng Nabi memang diperintahkan ya untuk tidak takut memberi. Umumnya wong itu memberi itu takutnya kan terus ndak cingko, nek aku ora kalong, engko ora karek sithik, ngono lho. Wong duwe Gusti Allah sing sugih kaya ngono kok wedi nek kalong bondomu kon ndi sae. Wong gak mikir tekan kono. Wong saiki gak mikir tekan. Lha Gusti Allah Maha Sugih. Lah kowe iku dikeki bondo semono iku ya Gusti Allah sing maringi. Sapa sing maringi nek gak Gusti Allah? Lah kowe aweh kawulane Gusti Allah kok rumangsa wedi nek entek. Wedi nek dadi sithik. Mung kowe asale ya gak duwe apa-apa. Diparingi Gusti Allah. Saiki ameh aweh kok iman-iman. Yo. Kanjeng Nabi diperintah bihadza umirtu. Aku ya diperintahno ngene iki, kon aweh ora kuwatir entek bareng sithik karek sithik. Apa mau ora takhaf min dzil arsy iklalan. Dan kagungan aras iki sugih mblegeduk. Senengane paring karo kawula-kawulane. Wa rawa Muslimun an Anasin radhiyallahu anhu qal masu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal islami syai'an illa ata. Wong mlebu Islam itu enak pokoknya. Mergo nabine itu romane ra karuan. Jadi mesti ana sing pemimpin-pemimpin Islam nanti yang akan niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Riwayatake sapa Imam Muslim an Anasin, saking sahabat Anas laki-laki sahabat Anas bin Malik yang pernah ngadam Kanjeng Nabi tidak kurang dari 10 tahun. Kala ngendika sapa Anas, masuila ora disuwuni sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal islami ngatasé Islam iki sayan ing apa-apa illa a'tahu. Kenale sahabat Anas bin Malik ya sakwise Islam iki. Durunge Islam zaman jahiliyah ya. Ora ngerti, malah sing diceritakno ya sing alal Islam. Sayan ing apa-apa illa a'tahu kejaba paring sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing syai'an. Kanjeng Nabi tidak pernah dimintai, tidak memberi itu. Pajahu mongko nekani sowan ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa rajulun seseorang laki-laki wong lanang wa huwa utai rajul iku Safwan bin Umayyah ta Safwan bin Umayyah. Fa'atahu mongko paring sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ghonaman ing wedhus. Ghonaman itu wedhus, jenis wedhus. Berapa saja jumlahnya namanya ghanam. Maringi ghonaman baina jabalain antarane dua gunung. Ki ana gunung loro ini. Iki biasanya disebut Syib. Ana Syib Ali, ana Syib Ali. Syib itu celah antara gunung dua. Celah antara gunung ini ana untane. Wis gak ketung berarti unta kok ning ngene celah gunung. Iku nalika Safwan bin Umayyah. Safwan bin Umayyah itu telukan lah. Ya, telukan selama ini musuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya teluk ning gone Fathu Makkah itu dia cuma. Iku njaluk diparingi Kanjeng Nabi ghonaman baina jabalain. Nek ning gone riwayat Ibnu Hisham itu nalika Kanjeng Nabi masuk dengan pasukannya dari Madinah ke Mekah pada saat peristiwa Fathu Makkah. Nalika itu Abu Sufyan belum masuk Islam. Masuk Islamnya ya pada waktu Fathu Makkah itu. Sebelum Islam itu dipameri oleh Kanjeng Nabi. Pasukane wong Islam wonake dipameri kekayaane. Antara lain satu lembah ini isinya unta tok. Nah, Abu Sufyan itu wong Arab ya. Roh unta semono sak satu lembah itu unta tok takjub. Unta kok semono akeh. Ada Nabi ndawuhi, sampean seneng kan? Ya, aku belum tahu roh semua ya Allah. Itu kanggo kowe. Jadi Nabi pek kanggo kowe. Loh. Tenan iya, kaget-kaget. Nah iki Safwan bin Umayyah balane Abu Sufyan. Fa'atahu ghonaman baina jabalain. Faraja'a mongko bali ya Safwan bin Umayyah ila qaumi marang kaume Safwan. Faqala mongko endika ya Safwan bin Umayyah ya kaum aslimu. Ya. Ngono iku Kanjeng Nabi itu. Karena maringi ku lho, wah terus kampanye. Safwan bin Umayyah terus kampanye, ya kaum, kaum aslimu, mlebu Islam sira kabeh. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'an la yuksal faqah.
layak salfak. Jadi nggambarno Kanjeng Nabi Romane itu sampai mengatakan kowe mlebu Islam. Fa inna Muhammadan maksudune Muhammad iku yukti paring sapa Muhammad atau an ing peparing layah sya sing ora wedi sapa Muhammad alfaqata ing melarat. Lho pagat semono kene aku kabeh. Paring sampai ora wedi melarat itu Kanjeng Nabi Muhammad. Oh nek ora wedi umume wong sak loma-lomane wong saiki iku mesti isih wedi nek gak duwe iku nek dikekno. Kanjeng Nabi gak layak salfaqah menurut persaksian Sofwan bin Umayyah. Wa fi riwayatin lan iku disebut ing riwayat liya uga atoan layak salfaqah tapi atoan mayakhaful faqra. Maknanya sama, cuma redaksinya yang beda. Itu amanatun nakli itu begitu. Jadi rawi-rawi itu ada yang menceritakan dengan redaksi atoan layak syalfaqah. Ada yang redaksinya atoan mayakhafu faqra. Ma itu padha karo la padha-padha nafine. Yakhafu padha karo yakhsha, maknane padha-padha wedine. Al-faqa padha karo faqr. Fakir itu sama dengan melarat. Faqah maknane melarat, fakir maknane fakir. Intinya jadi sama. Jadi menurut Sofwan bin Umayyah kepada kaumnya itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedemikian dermawannya sehingga memberi itu tidak takut melarat, tidak takut orang duwe, tidak takut fakir. Wa ata yauma Hunain wa ata yauma Hunain, wallahu a'lam.